enjing bidal gumuruh mangrempak ing wadya gong ingkang balakasma habra pusananira Surya Wadalira saking swalani diarsa madangi jagat tok mungop-mungop aneng sak puncak ing bukir berbabak banget sumirat saka soroting surya mega klawan gunung sembung
kawula amiwiti ronggeng kayang goyang pikul Yo. Oh. Oh. Oh.
kandang gawe ing pakarya. Ojo kongsi melek ing tarpe ing liyan. Ojo kongsi melek ing tarpe ing liyan. Tete, orang kutopeng. Biasanya 2 T ini. T2 2 tak. Ngono lho, Mas. Ridu mambo. Mangawora wor-worahan tangaraning ajore gong makuru gongso tetekat ya putula wor pangri ing krangga esti rakata eka Dwaja layu Beksa Muda Wiromo. Ayo co, ayo co. Dewa Sagon Ngono lho, Mas. atur posisi. Iya, celeng ningrat.
Monggo. Celeng Netra. Ingkang delak bukan delak bukan tato-tato. Yuk, jalannya, jalannya. Kerja, kerja. Jaker, jaker. Yuk, yuk. Kang Mul duduk dulu, duduk dulu. Yeah.
aja ngenyek ya dik karo wong wedok Kandhani lho Mas. yang ditinggal selingkuh setengah mati ya Iso gampang yo Mas. iya dik Ora iso nyolek. Iso nyambang Mas. Ora iso nganti sepaneng Mas. Iki sepaneng. Nek ku gatekke kendangane iki wis suwe ora dirasakno lho. Heeh, janan. Wis, los pokoke nok. Los. Los. Lak nggih sami to Mas Yudi? Mengulang rasa yang sama. Rasa yang telah hilang jare. Ngono kuwi. Maksudnya sesarengan BMB. Sarangan BMB wong ya suwe banget ora ketemu kok ya. Oh, ora rasa to? Di, kene wis kaya ngene iki arep dikapakno Mas Yudi. Iya. Pokoke manut mburi. Iya. Pencuke Mas Yudi. Sik gayeng-gayeng. Wonten pamundutan, Mas? Bubar, mengko sithik kok ya urung kok. Udah deh lunga ya, Bang. Adol-doli. Nggih, monggo. Ya, monggo katur kanca-kanca beksa muda wirama. Yo, Seger. ngapunten nggih. Jangan sampai lengah.
Iya, ya, lagunya monggo. apa sayangku? Gitar Sumiler, Amit ya Mas. Dari Mas siapa? Oh nggak usah pakai nama, tanpa nama, oke. Berkah barokah kakak, semoga rezeki ini makin lancar. Amin. Tidak mau disebut, kok tidak tekan rumah ditagih Mas. Nggih, monggo. Injih, ngersake. Gitar Sumiler, nggih. Pripun Mas Piye Mas Luki? Abi? Wah. Heeh. Cacake kok jan gayeng tenan ya Serba Mas. bisa kayak. Jan kae to. Abi Mas Rosid. Oh lah ya wong yo dasare ngono apa-apa iso. Heeh. Cek ra iso siji Mas. Oh nak jujur Jujur nak lho jujur. dong. Do Jujur. sepakat to sik ra iso jujur. Inti Abi. Inti ngersake gitar Sumiler. Nggih. Sumangga pun pinangkani Mas Yudi. Boleh sambil goyang, saya penting tertib ya Mas. Oh, hey. Ayo Doni, yo. Ada Mas Tete. Lung antang rarabatan. Aku sorok anggrenggut jiwaku. Aku ini layang mitir tak samperke angin sumilir ora krasa liramu tak sangka pikir. Rino wangi wewayangmu godhong atiku sing ngoder to saumpama kapan wayangku bisa gagang lintang kaya endahe rembulan aku sampeyan kuatir aku tak jaga Sekar kita goyang lagi bareng PMW. Bersama Bangsa Muda Wiromo. Sakjo sejo. Hey oh. Gambara anembus Kau melintang Hitung lintang sesuai padang rembulan tak golek sapa ngerti simpan cerita tak titipi to datake jejak lung antang rarabatan. Aku sorok anggrenggut jiwaku. Aku ini layang mitir tak samperke angin sumilir ora krasa liramu tak sakit. ada deh
kewer, kewer. Kewer. Ayo tekan misal nggak kok kewer, kewer. Joya. Ayo ta, ayo ta, ayo ta. Yuk. Sekali lagi yo. Ayo ta, ayo ta. Ayo kan, yo. Yuk lanjutkan. Hope, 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 hope. Saya hafal jadi. Kelingan rasane. Yo. Frida, Frida. Yuh, yuh. Manuke tok ki. Ayo ta, ayo ta, ayo ta. Manuke diburke.
gadisku lamar jandaku dapat. Asik. Iki piye, iki piye, iki piye. Piye? Wong tuwa rapi perawan. Rawane yen wengi nangis bae. Yuk. Piye iki piye iki piye aku pengen dadi sithik jatilan yen awan dadi kenangan yen wengi dadi impian ditakuti sama kita Iya. Yo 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 yo. Lolo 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 lolo. Iya. Yo. Abang-abang neng perapatan ketoman putih-putih neng kuburan pocongan gandu-gandu neng pos rondo arane ketoman. Abang-abang neng perapatan ketoman putih-putih neng kuburan pocongan gandu-gandu neng pos rondo arane ketoman. Aduh
Maeng. Maeng. Yang mana, yo? Dewele. Babone. Bangkokane. Bone rong kelebon. Bareng ke yo. Orang tiga. Kira-kira orang lagu. Yo disiapke sik. Siap, grek. Isih iso baris pora sarep pitulasan lho iki. Heeh. Arep dikapake Mas Yudi. Ojo kok ya sembarangan. Siap, grek. Kencang kanan, grek. Nah iki kanan kiri, wah lah wis pokoknya Geseh. pokoknya menurut keyakinan masing-masing wae pokoknya. Nah, sing kiwa nah, ojo cerak-cerak, jaga jarak mengko ndak. Lah kok malah bersandar lho Jan. Ada pesen kayak gitu. Arep bali apa ora? Ora. Oh, goyang semut sik yo. Sluku bathok elu sira menyang Solo oleh payung muda Pak Kadit lolo wong mati ora obah mati bocah urip golek aduwe. Mas Tetek, Pak Pur, Mbak Heni. Pripun? Ini adalah contoh ibu-ibu yang baik. Oh yang Piye? baik. Anak-anaknya lebokno sik gek saiki ngusak asik kalangan dhewe. Wes. Heeh. Pantes niki anak-anake mau dimasukkan. Anak-anak iki dilebokke sik. Heeh. Sik siji ra dijak kae ya ora dijak. Oh. Sik tengah anake lebokno sik. Kok ndak weruh polahe mbokne. Sing ra melu mek kowe iki. Aku. Heeh. Aja engko nek aku engko ndak boyoke kumat. Ah. Hah? Aku melu. Melu. Ayo kaya sangure mason kok. Ana lollipop. Ayo, heeh. Iki ketuane. Remason Ayo. ngombe. Iki ketua regune. Saka Jepang kae. Sekeding-keding. Sekedik-kedik. Sekeding-keding. Ya, manual wae. Sakadung kading. Pak dung ding dung pak dung king. Sakadung kading. Pak dung ding dung pak dung king. Sakadung kading. Pak dung ding dung pak dung king. Sakadung kading. Pak dung ding dung pak dung king. Oh, Ibu Suri ra melu. Kudune melu. Wong juragan kok kon melu. Dur. Kok nyenyet? Arep bali? Sida bali apa ora? Arep sekeding-keding meneh.
Kuliah Bayu aman? Aman. Angger ora diungak lah ya aman. Wis rawani ngungaki. Rawani Pak Pur. Ora. Lali lek muni. Kenapa? Cocok. Kayaknya cocok iki. Iki yo. Tutupan Pak Pur yo. wonten Bulia, wonten Mbak Tete, wonten Mbak Anis. Cocok Ini iki. ora ono ya Hah? Sitine. Ayo. Lah iki ning kene iki Siti. Siti sekali mau giri ana. Tak teko ya. Besok aku sila nyambut gawe. Ayo Pak Pur. Bojo tuwa. Aku duwe pacar jenenge Siti Badriah. Bedalino temu ning pasar. Hatiku bergetar-getar. Siti Badriah tatalan rames menganggone seksi-seksi. Akeh pelanggan padha gemes. Kudu manis ingin duwe. Aku ora ngerti ana pelanggan jaluke kopi. Aku saja kepiye ana pelanggan jaluke tempe. Aku cemburu ana pelanggan jaluke bubur. Aku tambah cemburu ana pelanggan jaluke susu. Apa maneh yen ana juragan kemulan sapi. Atiku lara, atiku gelo, kowe ra ngerti. Ya! Yo, dako, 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 ya. Duwe pacar jenenge Siti Badriah. Dalino temu ning pasar. Hatiku bergetar-getar. Siti Badriah tetelan rames penganggone seksi-seksi. Akeh pelanggan padha gemes. Kudu manis pengen duwe. Ayo Pak Pur. Aku ora ngerti ana pelanggan jaluke kopi. Aku saja kepiye ana pelanggan jaluke tempe. Aku cemburu ana pelanggan jaluke pupuk. Aku tambah cemburu ana pelanggan jaluke susu. Apa maneh yen ana juragan kemulan sapi. Atiku lara, atiku gelo, kowe ra ngerti. Yo! Ela, elo, ela, elo, ela, elo, ela, elo, ela, elo, ela, ela, ela. Ya! Yo!
beri yo. Ya. Gede. Ya. Apa nih Pak Pur? Aman.